Raden Anoman. Anoman, ya Senggono. Senggono. Iya. Suwe krungu kondangi lagi iki aku wujude. Bali takon marang kowe becik prasaja ngaku. Wah, temenggung. Ancak ugro kekeseting Ratu Gustiku Maha Prabu Bumo Narakasura kang duweni negara Trajo Tresna. Sinedya menyang ngendi? Arep goleki Semar Badranaya. Yen wis ketemu. Bakal tak tigas jagane tak krincung sikile tak gubekakak apa dusolan lupute kiye ning Semar dudu sanak dudu kadang ning nampa kanugrahan mulo kang saka kuwi iki dina nggonku mbelani kelawan penandange Ratu Gustiku yen aku kang dadi pepalang weh dalah aja mung kethek siji cacahe rangkepo pitu ora bakal tinggal glanggang colong layu panik lawan Hanoman tak wedeni hapamu tinju kirat moro diagi maju watak kena jisastro jendera mojo no kang kecer dimen juni palagan wong Trajo Tresna ora bakal pirangan welah dalah sing hati-hati Den Prayitno. Iya. Thank you.
Aduh yo, riyeng, riyeng silahku. Awas gue, hei, mutjar kuat, wah, kapok muka padu. Ayo, tangio, cengel, oh ya tuan. Wah, awas, hei, ayo, hei. Koraido, sekar merapat jasmon. Awas weh. Ha. Wit. Oh, ha. Etian aduh yo le. Ayo tang yo. Lut.
yang di dadamu kue ya. Tanya. Tan murung tu makan
gak mabur kok mbok sisoni. Ini mau mabur. Nah, ini mabur. Ini waktu biasa. Soi Satrio Pringgo dari Raden Gatut Kaca. Bilani kawan Anoman. Jenjo banjur hopa bamu idan. Hut. Ya. Hut. Doh malah dugang rai titen ana kowe sale. Klemben, klemben, roti, roti. Biyen, biyen saiki, saiki. Nek biyen aku kalan, saiki ora sudi. Hah. Ya. Waduh ya lek.
ono wangku. Ah, rombongan suceng ya ngono kuwi. Lah ya wong togok ditabuhi kok bilung kok ora. Ora usah juget lho. Lah gini ya to. Susah kok juget. Coba waspadakno Ratu Gustimu sak. Sekawit pasuryane abang branang ning saiki pucet kaya tanpa getih lho. Aduh. Kadawuh. Kelakon murung kon pun jaluk bali ning bumi klambi sireng kok. Tuwalah lulung. Sinuwun Bumo ring tandang gawe nganti tenanan lulung. Nah iya ta. Sujune kok ya balungan gede lho ya. Heeh. Nek wingi bengi balungan cilik ra wani ngejak playon aku. Ah lulung, aduh. Piye kok? Pripun? Wes gembleng tekadku jaluk baline bumi kape sireng ning nyatane Traju Trisno ringkeh kaya saya suda kekuatane yo napa paduka kesupen kelalen piye wonten tembung buru uncek ning kelangan delek tinimbang sampean budidaya dhewe ning tanpa
kasil cara kula tuk sithik ben waton kecandak butuhe. Lah nalare sampeyan iki di pepunden wonten negari Ngastina. Siluwun Maha Prabu Duryudana lah niki. Jaluk sambat nyuwun sanjata pitulung mangke mbok menawi klampis ireng saged kecandak dipun perang dados kalih. Sing saperangan kagungan dikoning sing saperangan diaturke ing paman Ngastina. Sigra sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sasangka. Goyang lenggaing Sri Narendra Tama. Mangrepak Gurdagura. Gurdagura kagiri-giri. Gap dawuh. Lung, kula wonten timbalan dawuh bos. Jujuk ana negara Ngastina. Ature kenurah togok saja. Aku sarujuk. Aku bombong, aku condong, aku cocok, aku patuh. Suman honong arsani Kangjeng Paman Duryudana. Lamun katututan laman mangsah prawira digdaya prawira digdaya ong prananggana magawya gelar ira wang bang wah noman kados pundi nggih Gatotkaca. Sawetawis mung suwe padha playu. Sawetawis mengsaipun Raju Trisna samya salang cundang kapracondang samya nyimpang ing dedalan nggih. Lajeng playu ginipun jujuk ana ngarsane Wa Semar. Ora wurunga penandange Wa Semar durung kandhek.
lamun kados mekaten kula hamung setya hadi derek lekas paduka ngger anak Prabu Gandut. Saya dalu rara sabyur kang lintangku meda tis tisonyo tengah tengah wengi lumrang gandaning pus pitong karyaning putyani Om Sang Dwijawara Hamreng swaraning matu brangta manungsa rining kembang ana tangi layo
mapan heng madya ratri sang dewi ranung wulan anyunari jagat katingal padang anjing bilang seserawangan temat sak enggon enggon biar sumilak padangi prasasat mongso rai nunabet andenangi mongso purnomo siti lampahing himo katingal mang hayat-hayat hangrang sang pucak ing himawan yaktine angupoyo papan haglar gumlar heng jagat kulon biareng samudro kang katingal jembari tanpa tepi lampahi ngombak biur ambyuran angebyuki pasir petak kang gumelar sawetara tansah samya saliweran raja wali kelawan peksi mlawet ingkang angupadi mangsa Burantaya sangsaya geter paseksening nalika semana wancining goro-goro mijiling ponokawan catur lamun tiwlat saking mandra samya mijil saking telenging tirta kencana Ah!
aku mau gawe tembang gong. Nyapa ta, Truk? Aku kaya wis ora duweni busi. Kaya busi. Ya sing sumber energi kira saka busi to. Sri Huning Mustika Tuban buat numpak kol sampai kok. Dadi adiku lanang. Anake bapak iki Kang Gareng Petruk terus kowe. Heeh. Kowe salah sawijining priya sing tansah ndak domo-domo. Kowe salah sawijining wong lanang anak di Rama Semar sing tansah ndak domo-domo. Ora ketang kepiye wae kowe kudu ngaturke sugeng rawuh marang sapa wae sing nderek mangayu bagya lek-lekan utawa wungon bengi iki gong. Heh, mula kang saka kuwi nadyan mripat krasa arep sak ora-orane ya dibetah-betahke mergo wis dadi adat pakulinan lampun nyambut gawe kuwi dilambari rasa sing ikhlas ati kang temen sarta tumemen. Ora ketang nggonmu mangkat mau numpak sepeda motor sing diarani alangane wong dalan kuwi ora keneng di sejo ora kinira, ora ketang banmu kampes. Gembes kok kampes. Sing ngendang kuwi jenenge kampes. Nyambut gawe dilumpuk-lumpukke kaya sithik ya disyukuri, kaya akeh disyukuri diterima. Yen wis nglumpuk nggo tuku mas-masan inten barlean dinar kencana. Ya aku isane mung memuji, Gong. Sing menerus nyemoni kanca mburi kabeh ta iki. Lah ya wis ben ngrakit basa ini nek uteke ora cerdas angel lho. Tenang. Awake dhewe iki mau wis teko ana negara Ndurwati diperintah bapak ketemu lawan sinuwun Prabu Sri Bathakresna kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sing nyarang aduh.
Mula ora ketang kepiye wae iki awake dhewe kudu tansah ngucap syukur mergo awake dhewe iki wis jroning jaman modern, jaman sing sarwa maju. Mula komunikasi antarané anak Semar siji lan sijine iki kudu jalan. Jarak sing adoh iki aja kanggo alasan mergo saiki wis ungsum HP Android. Sing kacamatan nyaron kuwi Andro. Oh, kali to nyondro. Angel kuwi. Ora bakal to. Mula sing diarani ati sing apik, ati sing agus kuwi. Sing sarwa bisa mat sinamadan ban sinamaban jan sinajan. Ora ketang arpo Bali, arpo kudu rono rene, ora ketang di kepiwae kudu di rem-rem ditahan-tahan. Sing ngenong reha. Pone sing dirung. Mula gong, mbok menawa mengko wis kelakon nggonku babat alas Klampis Ireng kabangun dadi Karang Padesan, dadi Karang Padesan kang endah edi peni. Lah mengko dibangun omah sing apik, mengko sentonge diparingi mili, disemprot minyak nganti mangambar-ambar gandane. Ora ketang sak wulan sepisan disemprot parfum ya terus. Mengko sing gun sak jabaning lawang diparingi pita. Dimen mengko nek eneng tamu ben notok lawang. Dok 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 dok. Jantenan ya, alhamdulillah. Kanca mburi wis kesenggol kabeh dadi ora ngantuk gom layu. Heh. Wis. Bagong iki salah sawijining adiku, priya sing tak domo-domo mau lho. Mula nyambut gawe sing diarani angel. Angel kuwi ya ora gampang ya ora penak. Basa Indonesiane sukar san. Angel dikoyo ngopo ini waton gelem ngudi gelem sinau gom. Lah iya dah wajan tenan. Jan. Pedro itu jan. Polone ora kopiar ya, Tru. Ora. Ketoke gendeng ning jatine aku ya ora kuwate gendeng-gendeng nemen. Ning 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 nung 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 nung. Ya, deh. Arep gara apa-apa ta, Tru? Aku iki pengen duda-duda mutiara lawas. Pesindenku ben ngudi meneh. Wis pokoke aku ora lila sinden-sindenku nek mung dadi sinden campur sari. Kudu sinden wayangan sing berbobot. Hamburu uceng kelangan delek mriten tremeng bebrayan urip kang prasaja. Dara mulo kok.
nek digawe rong rambani ya jan marem. Heeh, jan tenan. Penak truk. Heeh, tembang Jawa kuno iki kaya angel kabuset. Arepa lawas kok dikaya ngopo iki nek nggone nggarap kanthi temen lan tumemen iki ning rasa ya kecandak. Aku nyuwun ngampil dipun griming adu-adu patete Slendro Sanga. Oh. Kira-kira sinden kuwi jane sing suluk apa ora? Ayo, Pita iso suluk apa ora? Kuwi ndi cakepan suluk apa ora? Wulan yo ora duwe cakepan suluk. Ambar yo ora duwe cakepan suluk. Adu-adu Slendro Sanga. Ayo, Mas Rosid. Adu-adu Slendro Sanga mengko tibake tibake apa kuwi mulu? Popok Bruk Kelly. Eka bumi dwi sawatri gunung ngono ya kena. Pokoke kudu isonan. Kaya nduk rikala ngawula karo Kanjeng Rama dalange Kudus lho. Pak Bambang Suwargi kae nek mayang lah lah. Nek yogane nek trimo yoga lagi rong dina. Ora bakal kecandak. Muga nek iso nabuh. Rong dina gene wani nabuh. Iya. Ayo Rosid tak geteri saka kene. Buta tata kati wisaya. Indriyaksa swara maruta. Pawana kono margo Bayu isian pakulingan limo. Aduh, lah. Ayo Mbak Ambar, popok Bruk Kelly Mbak. Ligong ajan ditagihke jore ya truk aku lali asmane sapa iki Pakdhe sapa lali aku ya Sapa, Ndu? Kowe
panci beduk tengahe bocah wedok mbluder nurut kali tetangisan tawang-tawang tangis kowe iki nangis apa to Nduk? Kula madosi popok kalian bruk kula paman. Popok karo bruk. Ji. Cirine popokmu piye? Brukmu piye? Popoke menika limaran nggih sulaman. Sing nyulam sapa? Sing nyulam sapa Nduk? Bapakmu apa mbahmu? Apa buyutmu? Kok Pak Yai? Terus brukmu rupane apa rupane? Jenengan tanglet pernane. Heeh. Pernane menika coklat. Coklat. Bruk kuwi rak padah utawa kaya siwur sing digawe saka bathok klopo ketan, Nduk. Cilek. Lah, brukmu ki aneng katutan sepete sithik-sithik apa? Lah nek enten sepete jenengan purun jabuti. Kok tangkut jenengan? Aku nek mbok jabuti pegane tak kerok karo beling. Ben mbuh karepmu kok. Apa tak bungut ngono wae ya, Nduk. Nduk, aku ora weruh. Coba tekok kae lho. Wong sing guyang kebuning kali ngisor kae lho, ya. Iya, Paman. Mana Paman sing guyang kebu? Sapa Nduk? Heh? Kula. Heeh. Painem. Painem. Nggih. Painem apa Rainem? Heh? Aku wis tuwa rada budheg, Nduk. Painem mboten Rainem. Oh, Painem. Kowe ndi bojo apa randha? Tanglet jenengan ndi bojo apa randha? Nek aku takon, ora muslimin tok sing takon. Nek rondo jenengan purun. Sik tak pikir-pikir sik kira-kira bakal dadi bentrok apa ora. Eh, ki rondo apa perawan lho? Nek perawan nggih mboten. Perawan ora. Rondo ya ora. Mboten. Oh, berarti ki ndi bojo. Kowe nangis apa dikapakno bojomu kowe? Mboten. Heh, ora diapak-apakno. Mboten. Lho, dibujur ora diapak-apakno kok ki gelem. Lah nek diapak-apakno nggih mboten ten mriki. Oh, nang ndi, Nduk? Lah nggih ten griya to. Omahmu ndi, omahmu? Kula. Kula omahe tebih. Tebih. Cih. Ana pirang jangkah? Nggih enten nek 10 jangkah. Oh. Kowe nangis apa to Nduk janjane nangis apa to? Loh muting dilewer kae kok ngono iki. Tak lapi rene-rene, tak lapi banyu moto, tak lapi rene-rene. Rene. Tak lapane. Wis saiki kowe kandhao sing mbok tangisi apa to? Kula madosi popok kalian bruk kula. Popok karo bruk ilang. Ical niku. Loh kaget aku. Kok iso ilang iki larai piye coba? Nggih mboten ngertos niku wau nggih. Kowe mau ngumbahi ning kali. Nggih. Lah popok karo brukmu mbok dawa ndi? Lah niku wau nggih pun kula cepet kok. Mbok cepet. Nggih. Lho kok iso katut banyu kenter iki mau? Gek-gek lemu nyepit iki kurang kenceng. Nggih menak mbok menawi ngoten. Apa pawakan popok brukmu iki rada lunyu napa piye? Jare wis dicepit. Jare wis dicepet kok iso isih kentir iku lak yo bangeti. Sing kebangeten iki bruke apa sing nyepet? Eh?
Eh, duh. Sing kebangetan sing dicepit apa sing nyepit? Anggih sing nyepit niku mboten kenceng. Nek menapa mbok cepet wis kenceng kok isih kentir berarti pawakan popok brukmu iki lunyu. Popok bruk lunyu mbok dibuak wae tak ya wis. Duh. Aku iki guyang kebuning kene ket esuk nganti sak yahane iki ora weruh. Bekakasmu keri. Aku guyang ke bukit esuk nganti awan iki ora weruh bekakasmu kentir duh ya. Kok bekakas? Lho, popok bruk iki bekakas apa ora? Eh? Apa kulit? Aku ora weruh yo, Nduk. Yakin, sumpah. Kutil-kutil aku ora weruh. Terus kok takon sinten ya? Takono nini-nini sing mesusi ning kali ngisor kae lho ya. Mbok menawa ditemu padha-padha wong wedok nitik niteni bekakasmu sing kari. Ni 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 sing masusi. Muga-muga bisa gawe lejaring nolo gong. Wajan tenan. Lilanono pamit mulih sik truk. Bundutan ikan kasrun. Heeh isih dienteni. Aku nyun ngampil suarane Mbak Wulan saking Gubuk Purwodadi. Heeh. Lilanono. Ayo Wul. Raketang sak Wulan sepisan. Oh,
Bojone saya lingsir kang gareng. Ah, pesindiane telu ben ngadeg bareng. Sake Mbak Ambar ket sore mau ora ngadeg blas. Aku wis di WA jare dengkule gringgingen. Nganti sak telapakane ya gak lha iya ta. Pesindiane wiwit Mulan terus ember, ambar, yo ember lali. Sorry. Terus pita ade. Ya, telu jumeneng kabeh. Terus bar kuwi babat alas gong. Wah, jantenan. Dicepake pacule, pedange, klewange, linggise. Heeh. Arite barang dicepake kabeh mergo iki dina sing becik, dina sing prayoga kanggo miwiti nyambut gawe babat alas. Ya. Telu jik